pancen tegesé seneng ninggalaken dirimu Abi tolong sampaikan rasane kita moga kerasa dada lintang sampai akan rindu lan rasa sayang moga sampai ningkana kapan kula nonggonane pegasun ngarep-ngarepe kanggo sing sedulure kula kabeh langkah kejelasan sayang iman LDA official harganya juga apa sih sabak ini kak langkah kabar berita gantung akan cinta kapan kula nonggonane pegasun ngarep-ngarepe sabak anak orang perlu Valin Studio Production LF Production juga tumbang kang